Kakyatri sang kapirangup rinangkul kinempit nempit duh sang retyaning bawono si tukang walangati ya si tukang nenging bias ya si tukang kutu kering kalau nuwun para lenggah para tamu kagem Mbah Putri sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan langkung-langkung dumateng keluarga agung Bapak Haji Suparmin dalasan Ibu Hajah Pariem bilih ingkang dipun serantos nggih menika keluarga agung kadang pisan saking keluarga agung Bapak Jumati dalasan Ibu Parni sampun keparang rawuh ugi ingkang badhe ngawontenaken acara lamaran bilih sak menika wekdal saha panggenan kalau terakan sak cekapipun dumateng keluarga agung Bapak Haji Suparmin dalasan Ibu Hajah Pariem semoga anjeh sinambi ngerantos anggenipun kadang pisan keluarga agung Bapak Jumati dalasan Ibu Parni badhe rawuh wonten dalamipun Bapak Haji Suparmin dalasan Ibu Hajah Pariem senapi ngerantos setunggal tawi kalih langgam rumiyin sesarengan kelan campur sari konco dewe iki pelok mas ngujiwat adik Rizka arep ngatur ke ngujiwat monggo menika pesinden kondang saking telatah Sragen kolaborasi kalian Wonogiri jih juga nanti tentunya didukung duo GR Indonesia di bintang tamu kondang wingi bar ke Singapura iki sonyang kuyung foto karo macan ngono kok monggo ngujiwat dipun aturaken sesarengan kalian Dyahayu Rizka Mo Rizka
seliramu kang pun kakang tresnani. Rino kelawan wengi kang tansah ngeridu ati. Duh wong ayu memaneng ngati mung kanggo seliramu. Rungokno tangise ngati. Tresno kang sejati, tresno kang suci ya mung kanggo seliramu wong ayu. Imbang ana tresnaku wong ayu. Rungokno tangise ngati.